Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Para sedaya kadang kinasih bapak-bapak, ibu-ibu, saha para rawuh ingkang kinurmatan, ing dinten menika kula rumiyin ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring berkah, nikmat sehat lan kawilujengan dumateng kita sedaya amargi kanthi kanugrahanipun kita sedaya saged pinanggih wonten ing griya punika kanthi ayem, rukun saha rahayu. Tujuanipun kita sami pinanggih menika inggih punika nyawiji lan ngunakaken tali peseduluran antar keluarga. Kula lan keluarga ngaturaken panuwun saged dumateng bapak-bapak, ibu-ibu saha sedaya kadang kinasih ingkang sampun kersa rawuh lan nderek mamatri acara keluarga punika. Sedaya sampun kita mangertos bilih keluarga punika pondasi utama lumrap gesang yen keluarga rukun ayem saha sami tresna-tresnanan mesti dados papadang tumraping anak turun saha masyarakat ing sakjenipun. Kanthi kita nyawiji ing acara menika mugi saged nglandrakaken tali silaturahmi saha nambah katresnan antar kita sedaya. Para rawuh ingkang kinurmatan, ing jaman sakanipun kita asring kesibukan saben dinten. Kadangkala saderek adoh boten saged rembugan, boten saged lepang pasuryan. Acara kaya menika wigatos sanget supados kita saged silaturahmi, rembugan, tukar pikiran lan langkung ngrasanaken paseduluran. Saking menika kula nyuwun dumateng para kadang sedaya supados tansah nglantarakaken tradisi kumpul keluarga, aja nganti putus tali paseduluranipun. Saliyane punika mugi kita saged sami sinau saking para sepuh, para pinisepuh ingkang sampun maringi pawiwulang papeling saha teladan ingkang sae. Kita tansah njagi kebudayaan saha unggah-ungguh ngurmati senderek ingkang langkung sepuh saha nyangkung ingkang langkung enem. Mugi kados mlakaten kita saged dados keluarga ingkang tansah rukun, ayem lan pinaringan berkah Gusti Allah. Para rawuh sedaya, dumateng wekdal menika kula lan keluarga ngaturaken panuwun sanget menawi wonten panyuwunan penyelihan utawi panyuwun pangapunten menawi wonten tindak tanduk kula ingkang kirang kersa ing manah para rawuh sedaya, kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengan. Paksanipun mugi acara keluarga menika saged lumrah kanthi lancar pinaringan pepadang saha barokah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi kita sedaya tansah sehat, tansah pinaringan rezeki ingkang kanthi saha barokah lan tansah guyub rukun.